Mama, tuku pokis, Ma. Kok kate tuku pokis lah iki lho digawakno donat tantemu enak iki ae panganan. Iki lho donat enak bar, panganan bar. 15, 16, 17, 18. Wih. Iku duit gendong kono aku iki kata Susi. Emek king tok ae. Kelepek. Enak ya apane ya? Oh iya bar, tolong celono bulan bar. Kok kan mangan donat iku lho. Dikon rene atau Tante Susi? Iya. Ya sik tak celuki. Wah, aku. Diceluk Tante Susi kok lho, dikai donat ya. Donat? Ya. Iya. Panganan nduk, donate nduk. Age ndek balai-lai iku lho. Wis age ke bulan wong telu. Tante Susine wis wareg. Ayo iki lho milih donate, kon sing di bar, jupuk bar. Sing di ya mah coklat ae, mah coklat mah. Lah ya jupuken. Sing di Sakarepmu wis. misi sewis. Ayo bulan sing di. Bulan sing di ya. Hijau apa loro Mama Lela? Telu entekno gak apa-apa. Engko lek donate entek, tak tukokno maneh. Nyolan, gawe sangu sekolah tak kei dhuwit. Tante Susi, wis cantik bae banget. Kon mari bioto den dilan. Bioto. Ora Mama Lela. Kon mari rewang-rewang masak. Enggak. Lah kok nganggo bawang. Bulan mari mangan bawang bombay Mama Lela. Lho ya apa rek iki? Bawang bombay kan iso dipangan mentah. Heeh bener. Enak seger kok. Ojo mangan aneh-aneh po bulan. Donat iku lho entekno. Lek kurang, ndek kresek putih iku coklat, sadus gowon. Situk-situk sik donate, terus aku coklate. Sing ndi iki sing dikakno bulan? Sembarang wis Mbak Lel, enak kabeh iku. Cek milih bulan. Sing ndi lan kon lan? Sing abang Mama Lela. Lah aku Tante Susi, kan dikai duit ah. Kon yo. Ojo kulino, nek gak dikai iku ojo jauh. Ngerti ya? Ngerti, Mang. Masya Allah tak tahu dhewe, cek dhewe unggah-unggah arek khusus. Kayak kurang sing di mana awakmu? Sing abang Mama Lela. Duit digasak dhisik. Kalau kesake. Aduh. Oh. Awakmu gak gelem tenan Sus? Enggak, warek aku. Mang ndek mall iku lho Mbak Lel, mari mangan sirloin ambek arek-arek. Apa iku sirloin? Nasi goreng ya? Ngawut, sirloin iku daging, Mang. Ya sepurane gak aru. Paiton nanti Mbak Lel. Ton paiton iki lho ton donaton. Saken Mbak Lel. Bar, kalau ojo tuku tempura lho. Wingi aku tuku tempura, wecut rasane. Lho kan bener lan. Berarti sing kecut iki kudu caose, tapi tempurane. Iya Mama Lela, aku ingin tuku tempura kecut rasane. Kon ngerti ya? Tempura iku jarine tengi sak etalase. Mang geru-geru. Ngono kok ya sik tega ditawakno nang aku. Diobral 5.000 oleh 10. Dipikir aku gak krungu. Ya mbok aku. Mbok dine ya apa dibuak koyoke. Saken Mbak Lel. Ton, paiton. Iki lho donaton. Paiton. Oh ya wis gak nemu rejeki, diceluki kok gak semaur. Metu koyoke wong Yesus. Iku mau ono iki ndek omah mbek Gilang. Tak kei dhuwit ya Mbak Lel, saken Mbak Lel, ora tega aku. Lah wong iku ora semaur, kok kate mbok kei dhuwit dikekno sapa? Kekno aku. Kon nek gak suwe iku temenan lho ya. Mama iku gak nguruki kon jalukan mulai cilik. Ayo pulang, donatmu dikei telu ambek Tante Susi. Kon milih sing di mana? Sing ping Mama Lela. Sing ping. Ayo ku dientakno sik, dientakno sik. Aduh sumpah abumu abu bawang, aduh sok kono ambek sabun kah? Makasih ya Cang ini. Aku lek gak dikei Tante Susi ngene iki Mama Lela, sakjane iso nyelesaikan dosen enak.